wong kene iki cah ya teko. Endi ta? Halah engko ndak isin. Ora lah kowe iki tek senenge tek meteng karo wong akeh ta. Eh lah kowe ora mudeng. Aku ndek ingi sore lho. Wingi sore piye? Lagi mangkat nyambut gawe ning Boyolali. Ning Boyolali. Alhamdulillah, Reng. Reng aku diperkosa wong papa. Eh nyok. Kudune wong wedok ki njaga harga diri, diperkosa ki piye carane kuwi harga diri yang dilecehkan. Lah kok malah alhamdulillah ki piye? Lah ngomah yo ora enek. Kowe golek sapa? Sak meniki sing tak wedeni mung sitok. Sing mbok wedeni siji tok sapa? Sapa ta? Mas Aris. Lah ngopo? Tanggal selikur aku. Aja ditake sik lho Mas. Urung mlumpuk. Ah. Susah aku tenan. Nanti arep mangan roti wis sida lho aku. Lah ketok mak teleram ngono aku mak teratap. Mas Aris ki piyayine ki santun. Umpama urung duwe disemayani ya entuk, ora keras-kerasan kaya ngono. Ya aku ki ning ya pekewo. Mung mergone piyayine iki ki le sabar kuwi lho. Lah, mosok aku sing wingi 3 sasi ya urung bayar ya mening ae ya ora ditagih. Elok tenan. Kula ora jan kok ngantek 3 sasi kuwi niat nyaur apa ora? Lah wong iki ya duwe tiket baik piye carane apa SMS sori ya Mas sasi iki engko tak kei apa kepiye ngono kok. Ya mung tak SMS tok. Piye? Mas mlumpuk sok April ya aku ngono witekne ya ngenteni tanggapan kok ya. Mongko April iki sepi iki cah. Sedil kene. Ya. Mbokne ngaturke tembang utawa lagu-lagu mbokne. Lagu-lagu. Nggih sembah nuwun kangge Mas Aris ya sekeluarga mugi panjang umur sekeh rezeki. Amin. Ya. Muga-muga jan akeh sik ya Mas. Aku gembrobios tenan muga-muga jan akeh piye muga-muga lali ya Mas ngono kok ya. Aku tenan gembrobios tenan aku ngerti mak kledang ngono mak teratap. Ngaturke apa Mbok? Aku manut karo panjenengan. Coba dites iso nyanyi apa ora? Kok tiwas diceluk rene ado-ado kok ora iso nyanyi. Jo ngenyek ngono kuwi to, Reng. Anu cecak rawa sepira, Mas? Ta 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 ta. Nah, semono kuwi. Cecak rawa. Pak. Ada maju. Iya, iya. Sangare ra mekakan urung angsurane kemayu. Meneng ae to aja ngelingke wae. Tuku kayu Reng nggo gawe apa? Aku jawab. Iya lah tak kekrek cangkemmu iki kok. Oh, sangare kok sik to. Digenake iki latihan sik. Berarti orang nganggo musik ngono to. Iya. Kowe kowe takon sik. Ngajak-ajak dhek malah. Dadi kowe takon aku jawab. Iya iya. Iya iya nyok. Iya cerot. Tuku kayu Reng nggo gawe apa? Tuku kayu den dinggo gawe omah. Omah gedhe Reng, omahe sapa? Omah gedhe omahe Mas Aris. Kok angger gedhe ngene Mas Aris ya? Penting aku iso jawab ngono wae. Nggone angger sing gedhe Mas Aris wong sing nanggap kono kok. Iya ya, aku yang gleling. Mas ki engko ora usah dibayar Mas, engko setoran saji sesuk. Kurang nyok. Ana wong yo kurangane yo engko goleke sik. Ya, sing gedhe ngene Mas Aris. Gawe garasi Reng nggo wadah apa? Gawe garasi dinggo ada mobil. Kaya mobil masak bandoso kaya. Kowe kok ya. Mobil gedhe Reng mobile sapa? Mobil gedhe mobile Mas Aris. Wah, anggere gedhe ngene Mas Aris ngono wae. Iya ya kudu ngono. Golek slamet awak iki. Saiki ya. Iya ya. Unik kularu. Ora, anggere gedhe ngene Mas Aris larang kularu. Iya ya. Tuku kurungan Reng nggo wadah apa? Tuku kurungan nggo wadah manuk. Nah, nek kurungan enggak ada manuk. Manuk gedhe Reng manuk sapa? Kowe digecek kowe engko tenan nek nggone Mas Aris. Aman no sik, Mas. Man. Ciha. Manuk gedhe. Manuke Mas Aris. Ciha. Maksude iki Mas Aris ki nang dalem iki kagungan manuk kutut sing gedhe ki anggunge. Sik ning mburi omah kae. Kowe makake aku. Kowe kene genti. Sing tekon aku. Tuku dompet ndhen dinggo ada apa? Tuku dompet kanggo
apa? Gelang gede, gelangnya nyonyai Mas Aris. Bu Aris. Bu Aris. Tangger gede ini Bu Aris loh ya. Iya. Pak Rora Bu Aris tak kekrek genti. Alah, wong kok ya podo gede ini, manuk ya gede kok ya. Iya, tuku kerdus dan bingo ada apa? Tuku kerdus kanggo wadah tipi. Tipi gede dan tipi ini sapa? Tipi gede, tipi ini Mbak Aris. Iya. Aku pinter tau ya mong. Tuku gelas dan gua ada apa? Tuku gelas kan gua wadah susu. Mutiara oke, mutiara. Susu gede dan susu ne sopo. Munio susu ne buares kekrek dasmu we. Nang, Munio. Susu gede dan susu ne sopo. Susu gede. Susu ne WU. Ah, timbang aku kekrek. Ning ya pancen kok gedhe tenan. Ning matur nuwun lho Mas Aris kanca-kanca, iki wis gelem kotangan aku wis matur nuwun lho. Telung sasi kepungkur iki ora gelem kotangan, Gusti Allah. Angger aku muso mararana esuk, ketoke wengi bar tanggapan wong rambuke jek muwok-muwok ngono kuwi. Kayak orang kotangan nganggo daster lungguh neng ngarepan kesorot serengenge sekoyetan ki pating selawir kaya. Apa nih? Yok dasternya kwi lo. Landerlah tonggoni kaya nek cacile melayu neng dalan to. Ganden kini nutup anu ditututi karo ganden melayu baru orang kagok kotangi suarane. Oplok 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 oplok. Aku mung batin kini nyamplok rayo pra biru kabeh kaya. Kowe iki wis tau mangan useng-useng tungkak bos. Nyamplok. Karo bolo dhewe teke suwiyah-wiyah arep poplok-poplok arep peplek-peplek wong wek-wekku dhewe. Ala mbok jeboh kae apa ya mening ngro. Mbok jeboh kae serba gede lho. Ning aja mbok jak dolane nggonku. Lha opo? Ndak ganti dempel aku engko. Wong bojo kok gegere ambane ra umum. Malah kaya sing ketan sentong. Ayo ben nek bojo lemu kaya ngono usih mudan lumayan kena nggo kletik-kletik tek. Kletik-kletik apa? Kowe nyanyi apa, Mbok? Sakarepku to. Iya, lah Gusti Allah, iki tanggal piro to? Anggere adres-adrese kok galake ra mekakat ngene iki. Karek kurang telung dino engkas are. Ora, iki kok ana event saka Tirta, Tirta Finan. Ana event sama Mas Aris, engko satu bulan ke depan arep dinggo promo. Lah tenane. Dinggo promo. Berarti engko kostume ya jarian ngene apa saya? Jarian. Jarian. Iki katokan to. Heeh, engko dipajang ning ajeng daleme Mas Aris. Gelem aku. Pingkuan go inceng-incengan plinteng-plinteng anak-anake ngono. Jediet, jediet, jediet ngono. Sesasi kowe engko. Pomo kowe sing disiki seminggu ngono piye? Wong teke. Coba kanca-kanca nyuwun larasipun slendro. Songo. Slendro meneh. Nek songo meneh engko nek rantek piye? Larase kuwi kok. Aku ki anggar bar nyawang protokole lepi akhire mesam, mesem baguse ra umum. Wes terus nyawang kowe tek mungkuk-mungkuk goreng aku ki. Jan mbok ya rada timening apa piye ngono. Wong nyambut gawe lho rai dadak dioneng-oneng kaya ngene ora. Lah iki nutupi wirang kok asline iki aku ya elek ya ben wong nyat rezekine neng nggon elek iki kok. 2015 lho teko nang Mas Aris rabi ganteng ya dipangan apane. Elek ra apa-apa penting cetha pendapatane. Nggih Pak nggih. Oh. Lho sing elek-elek do ngakoni kok ngopo. Santai wae, timbangane bagus-bagus diandan ganteng ya to nganggo minyak wangi, aduh resik ning kene mung ngolori kabel ngene piye masa depanmu piye ngene iki. Ning lak ya malah kuwi iki laris, wong kuwi ora tau leren lho. Sampeyan ning ya alhamdulillah. Sampeyan kuwi nyambut gawe ning ya adoh-adoh aku kuwi melu jenengan ngantek ya kesel lho. Lah iya, adoh. Lah nyambut gawe adoh jarake ngono lho. Dadi niki terus meneh sasi ngarep. Ora tau payu. Pira Mas? Gusti engkang Maha Luweh pinarengna paminta kawula. Tukang foto iki taun arep dikapakke to manten iki. Golek pandangan sing sae. Oh, menyang temanten sakarone. Mas apa iki? Mas Ringga Ardianto kali Mbak Nurul Maisyaroh.
apik jenenge ya. Mugi manggih rahayu genyo samyo apolo krami. Madyaning bebrayan. Lah reng, reng aku ki yo malah yo sorry lho bro, saking suwe yo ora petuk lah. Nah, kowe mau ditekokke lho, Den. Karo ibu anu, Bu Ani. Bu Ani ki sing kagungan kersa. Mbok Gandhen niku napa kanca kula SD to, Mas, ngono mau. Coba genahke sik. Jebule Mas Nardi to. Ah, lha tiwas aku teko kene iki ngarani. Bae kanca SD reng. Lah iya Mas Nardi karo. Ki mu ya semonto aku. Sorry lho bro, malah. Ah, lah iya to. Lah kok malah wis mantu. Kok pirang taun ora kepanggih. Ya wis enek 30 taun. Loh, kanca SD. Lah anakku malah teng benyinyih ra karu-karuan. Lah kok malah anake bagus ora umum. Iki ndek kanca SD. Kanca SD. Lah terus. Lah kono lah terus ke SMP. Terus ke SMP terus SMA. Lah kowe? Meteng. SD meteng. Dadi yo gak neruske. Makane lali aku. Lah. Anake bagus men kok, Mas. Ah, sing wedok ya ayu ku ya ndang meteng pisan, Ben. Ya kena wong ya kaya ngono bapak ibu. Lah kowe kuwi gek kaya ngono gek anakmu ki ya Allah, Den mbok disuntikke kono. Mas Gareng. Dalem. Kengen apa kok putrane Pak Nardi kok bagus? Sebabe kok bagus lah ketu. Zamane gawe niku tenanan. Zamane gawe nalikane gawe niku tenanan Pak Nardi kalih bu ini ku lah biyen mbok gandeng iki gawe kalih bojone bojone mongge tombo pegel kok niki kok karo kene ya katutan siji aku karo protokol iki sing mlakune ndeyek ngene kae to gak sing ndase mong sak trokolan kae nek sing ngono kuwi ora karo kene karo sapa Aro wong kene iki cahya teko. Endi ta? Halah engko ndak isin. Ora lah kowe iki tik senenge tik meteng karo wong akeh ta. Lah kowe ora mudeng. Aku ndek ingi sore lho. Ingi sore piye? Lagi mangkat nyambut gawe ning Boyolali. Ning Boyolali. Alhamdulillah, Reng. Reng aku diperkosa wong papat. Nyok. Kudune wong wedok ki njaga harga diri diperkosa ki piye carane kuwi harga diri yang dilecehkan. Lah kok malah alhamdulillah ki piye? Lah ngomah yo ora enak. Piye wong padha ke aku rondo 15 tahun yo KB de Pak. Rondo kok nganggo KB iki areng go apa? Jagani nenek sing ingin. Ya kok ngerti, Pak. Gusti Allah. Kowe ngerti apa ora? Piye? Anakku 6. Anakmu 6. Pak e 9. Pak e 9. Gusti Allah, Pak. Ya muga-muga diakono pangeranmu yo, Den. Ora lah terus nek anak 6 iki terus mbok jenengke sapa? Lah saking pak iki beda kabeh ta wong iki anak 6 barep kabeh. Tak jenengke padha engko ndak dikira pilih sih. Umpama aku nyeluk anakmu sing barep. Ya tak jenengke PI. Nek nomor 1? Ya JPI. Nek nyeluk nomor 2? Ropi. Nek sing nomor 3? Lupi. Nyeluk sing nomor 4? Tapi. Nyeluk sing nomor 5? Mopi. Nomor 6? Sing nomor 6 kuwi ya Aru. Rene. Nomor 3 Lupi. Nomor 4 Pati. Nomor 5 Mopi. Nomor 6 Nomor 6. Sik tak tekok pake sik nyeluke piye? Piye, Mas? Sik nomor 6 karo kene kok kae. Diceluk piye ke, Mas? Mas e. Anak kok 6 lah nek anak-anak bojoku ki anak 6 ning lak bojone mau ngaku tok. Oh, ngono kuwi. Lah mangsane sing keri ki bojomu meteng apa karo kowe rumahmu tek gleling. Ora tembak cucukan. Alah aku ki mudeng mbok e jeboh to. Ora jalari pegatan wong lho. Meteng kok. Lah kondo karo kowe no mbok kompo ning ngarepku. Bojomu ki lho meteng ora karo kowe. Kowe ngerti to? Ngerti. Meteng bojoku karo sapa? Dewe. Lah nek meteng karo kowe dandal enteng-entengan ngono reng. Loh, bojoku ki ya meteng ning aku ya meteng. Lah kok iso? Nek bojoku ki isine jabang bayi lah aku anakan gajah. Kok iso? Loh, tralene metu. Eh gilani, benakne sik nyisah. Nyisah benakne sik. Gila. Anak 6 ki nek aku kan tetep bapake aku. Karena salah program KB. Jadi wanti-wanti untuk ibu-ibu nggih yang masa subur nek KB prayogi spiral mawon napa suntik. Ampun KB pil. Bojo kula niku anake 6 mergo gagal KB pil.
Kok iso? Lah ya wong pilih lagi tekan gulu kata wis mara tekan dengkul kok. Sing apik ki ya spiral kuwi kok. Lah kok iki aku ndek mbeni ya. Sing iki ki lho lah. Lah kok ngakoni aku mbeni ya jare. Santai Bu. Aku ya brabru lho e. Muki mangga rayu. Genyo samyo. Apolo krami rodok melorot sithik lebih dah mene goro-goro katok melotrok ing matian ing bebrayan ing jagat madyogung kasembatan kang sinedya kuyup ruk kon atut runtut kanthi asih mugi kalis rubeda amin Allahumma amin panjang yuswa awet momong putra wayah sugih rejeki lan barokah amin mugi nggal pinaringan momongan putra lan putri ingkang saleh-salehah slamet donyane slamet akhirate amin langgame mbok uripe dhewe keter ngene ne ndongake lendari lan aku lak cetha lak kowe kuwi apa rondo 15 taun ya ben to ning ya hebat lho atase iki wis sepuh usia sudah hampir 50 taun ning iki jek awet nom jamune apa jamune ya cah nom-nom ngono kuwi ada geng. Nah terus nek sing tuwa-tuwa? Sing tuwa-tuwa nggo tambah pegel. Oh. Sorry lho, Pak. Pak, pegel napa encok monggo Pak tambane enten Pak niki lho Pak. Aja ngono. Mboten ngersake. Nggih Pak, ngono iki apek. Apek kok Pak kula dhewe nggih muah kok apek. Eh wis takek odor rono. Deodoran odor rono. Deodoran. Langgame apa, Mbok? Elinga marang janjimu. Elinga marang. Kuwi kacuk kuwi. Kuwi saiki kacu kok kacuk iki. Kacu. Oh. Kacu kuning. Lah wong ya tulisane kodanan kaya ndletek kae. Wong kacu kok kacuk. Kaya anakku wae jenenge kacuk. Oh iya. Tak tak jenenge Waloyo. Oh iya. Lah karo mbake dikarani kacuk. Heeh. Lah mburi omah ki Bu Prapti duwe anak Linda, diarani menuk kuwi ki tabrakan kabare. Sapa sing tabrakan? Kae lho, kacuke gareng nabrak menuke Prapti ngono. Ah, wong edan. Oh,
ora apa-apa aku. Ora apa-apa ki ya sing cetha ngono ora apa-apa kok uyak-uyu. Kendangan kaya upil ngono enak. Anakku karo ngarit iso njogeti mongko. Oh berarti ki mau kurang sesek. Sesuke didobel piye? Lambemu padake tak kapakke wae. Pawi njogeti kendangan kaya upil kuwi kok. Yo. Ayo. Yes. Hari ta kono. Alah. Ora apa-apa. Ora apa-apa kok ambekane menggeh-menggeh kaya ngono. Ambekane kok ngirung ya ora kok kok nggon tutuk kene. Ya variasi no. Aja monoten ambekan kok metirung terus. Ya kala mongso metu lambe. Lakune kuwi dek kaya wong wis ora tau dinggo. Aku ora apa-apa kok. Ini ambekanmu ki lho tenan kaya wong wis ora kolu banyu lho, Reng. Variasi no. Edan kok variasi. Bur kendangan kaya ngene upil. Berarti Pak niki kendangane pun ngaplak dereng, Pak. Dereng nggih. Dikaplake mulai cocok, Pak. Kirang sesek, Pak. Sik, mandrek. Dikaplake mulih Bu kendangane nggih. Oh nggih. Mas langgame diteruske kendange dikaplake. Dikaplake nggih. Krungu ra? Krungu to? Nyat kudu banter kok nek ngomongan karo wong arep ora enek iki kok. Dan iki yang ngene. Oke. Corannya atau semen ngono. Wong padune wis ngoplok wae lho. Kemakimu.